puja kelawan puji marang Gusti Kang Maha Suci ingkang maha welas kelawan asih saking kula separakan nyuwun agung pangapunten nyuwun jengkar pangapura sekatai kalepatan ingkang seniman seniwati seni sandiwara wiramangala dipun pimpin dan Mas Raden Sule sekretaris Papai Sultan Aji Prayono alamatnya saking Bola Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu sampeyan sedaya mirengaken sedaya sami kumpul sedaya si sami ngormati nyuwun restu kang saestu nyuwun doa ingkang senyata nyuwun doa sesepuh nyuwun restu kang saestu nyuwun puji kang sejati gumelan ning alam lahirin pelaku dosa pikir duh mamah neni yen pelaku dosa pikir ning segala tindak laku runtut bebarengan yen ringan sama dijinjing yen berat sama dipikul gotong royong bebarengan silih asilan silih asuh silih asilan sesama melonglong mata munanang sakecap bisa ngucap gawe kaget maning pikiran ngrebeng durung mati sukmanira wis ngelayu
Sumani rawis ngelayang katon kelun ketinggal sing ketebian kayang gagas maning pikiran kaya nangis sajroning batin iwal nasib sing kebangetan mancat semplak ngrawil nggropak mencelat ninggange tunggang Aduh Gusti kula ning ampun sesepurang dosari sareng Mas Udinok ibu teh gede ngaturaken matur kesuwun sareng nokiin saking Sleman nokiin saking Sleman aya denok bunda denok sing 925 sareng 3 putri sing 01 geding sesampune ngaturaken matur kesuwun Mas Eko mantan majikan saking Losari Kang atos sing duwe simbar nada putra Kang atos sing duwe simbar nada mutra keding kang ditembangi sesampune matur kesuwun Mamah Yanti serang kang dijangpung minangkane sedulure Wiramandala Mama Turani Mama Sugeng Sida Mulya Mas Dr. Ludi Ekeding Mas Dr. Ludi mantan majikan saking Tugu Kidul sareng Adoni sing duwe budaya Jawi sesampune ngaturakeun matur kesuwun Mamaing Anom sareng Nok Rahel saking Blangkong Papaing Aurel wong Blangpek ding Mas Udinok iput pinangkane sedulure Mama Dalang Haji Rusdi simirengakeun Mas Udin nok iput saking Kedung Neng Losari Bapak Saipudin Ayah Bilkis calon tuan rumah saking Losari Kidul ngaturaken matur kesuwun Mas Roni saking Bali ngaturaken matur kesuwun Bapak Neliut saking Limbangan matur kesuwun Bapak Neng Aksin saking Limbangan sesampune ngaturaken matur kesuwun Mas Udinok iput Bapak Neng Aksin saking Limbangan keding kang ditembangi Limbangan marani negla Kedung Neng ngalore Pekauman ayo pada nonton Wiramandala urip senang kanggo bebunga pikiran Mas Dr. Ludi Bapane Aksin saking Limbangan keding 3 putri sing 201 Mama turane geding sing di jaluk sampun lali Mama Sugeng Sida Mulya Mama Turani Mas Dr. Ludi Mama Yanti kang dijangpung minangkane sedulure Wiramandala Mamai Bagas
Mamai Bagas Mamai Bagas sesampun ngaturaken matur kesuwun tiga putri sing bekosong satwe keding ajalali masalawase nokiin saking Sleman aya denok bunda denok sing 925 Mas Eko mantan majikan saking Plangkolosari Kang Atos sing duwe sing bernada putra dewe Adoni sing duwe budaya Jawi Mama Yanti Kang Edi Jangkung Mas Dr. Ludi Mama Turani Mama Sugeng saking Sidamulya Sesepurang Dosari Bapai Aksin saking Limbangan Bapai Saipudin ayah Bilqis Dewek calon tuan rumah saking Losari Kidul Mama Haji Neni Roswira Mandala Papa Aurel wong Plangko Dewek Mas Roni Dewek saking Bali Dewek Ari Ajala Panondari ling sesane ulung kawitan si kembar mata ajang mat ajang kontak kulani wis temen dewek Mas Udin nok iput saking kedung nang Losari Brebes minangkane sedulure Mama Dalang Haji Rusti dewe kongkang paling sayang dek aturaken matur kesuwun sareng Papa Aurel wong Plangko Mas Roni saking Bali Mamai Bagas Mimi Dandi keding minangkasi mirengaken Mimi Dandi nokiin saking Sleman nokiin saking Sleman lakonan urip kang sabar wong sabar langkalane nokiin saking Sleman gombal merang sapujogan kare wong temen rasa klesedan tiga putri sing 201 ayah denok bunda denok sing 2925 Mas Eko serang Kang Atos sing sing bernada putra Mama Turani Mama Sugeng Sidamulya Mas Dr. Ludi keding minangkasi mirengaken Mama Yanti Kang Edi Jangkung serang Adoni sing duwe budaya Jawi Mamai Anom nok Rahel saking Plangko Dewi Mamai Rahel Mamai Anom dalan Mamai Anom sawon tuan rumah minangkane Bapak Saipudin dek Bapak Saipudin Bapak Saipudin calon tuan rumah dewek Bapak Saipudin calon tuan rumah dewek Bapak Saipudin calon tuan rumah dewek minangkane saking Losari Kidul Bapak Saipudin calon tuan rumah dewek saking Losari Kidul kang ditembangi Bapak Saipudin calon tuan rumah dewek saking Losari Kidul kang ditembangi Bapak Saipudin calon tuan rumah saking Losari Kidul matur kesuwun Bapak Saipudin
aturane Mama Sugeng saking Sida Mulya Mas Udin oki putek diminakane saking Kedung Eneng Losari Brebes Nganyai denok bonde denok Mas Eko mantan majikan saking Klangko kang atos sing desi Barnada Putra Mamai anom nok rahel saking Klangko aja lali selawas Bapak Saipudin salon tuan rumah beli bisa diilangaken Mas Udin tetep bae demen Mas Udin nok iput perasaan terganggu Mas Udin nok iput yen sedina beli ketemu kelingan kenang sopane Mas Udin kebayang ning gantenge mungkin itu temen rasanya mamai anom demen wis ana sing duwe kelingan kenang irang manis Mas Udin kulaku ngerti sampeyan wis duwe rapi tapi kepriben kula orang bisa kelalen Mas Udin sing percaya kula ning sampean cinta Mas Udin sulan ping 5 tulung kula tilik kanan najan durung sida dikawin Mas Udin tapi ikatan batin mamai anom kula rasa prihatin kelingan waktu kang dingin tep itik sing cilik tep kudang sing jabang wis gedhe kongkon sekolah besok emang wong tua besok is ngumpat dewasa bokat pengen rumah tangga kaya denong wis tua siap sedia langkah-langkah di anak kena Icik-ipong lagi cilik dipopong-popong aya denok pong icik-ipong wis gedhe digawa kuwa lan ketumplang-tumplang mangan gedang kaya ketilang aya denok plang ketumplang-tumplang wis kawin puri lanang risiko wong anak-anak kaya denok memang selawase plenak tanggung jawab ning segalane lahir kelawan batine sajeke ketemu karo bebatu
mikir rakaruan Mas Dokter Ludi nimbulaken tresna umarlap ning dada yen tresna wis mlebu sajeroning kalbu Mas Dokter Ludi ora pilih bulu Mas Udin yen awan kebayang yen bengi ka impi Mas Dokter Ludi